Rasane asin, watake besus. Bilae turta sugih guna pangawikan lan kapinteran mung emane. Dudu kautaman kang den persudi kepara pitere kanggo gegaran mintere. Pamrih mung golek panguwasa terus entuk kursi empuk temah lali marang Purwa Duksina. Mung mangalor sahyane reng jemani rasane pait. Watake sentosa cacate kasantosan datan kinantenan kawicaksanan temang gugu kersane priyangga yen tan manut ing reh prentahke dinanggep balela. Cetane sentosa mung kinarya gata kanggo meden medeni para kawula. Ing jaman kuno ana piwulang pacigraning agesangan cinitra ing Sekarsina kang surasane bung yen tan merlokna mungguh ugre wong urip urip kang tri prakara yen to kang sira sepi saka wilangan tetelu telas tilasing jalma aji godhong jati aking temah tapa tapaliman mulang ndoro kang tegese ugre wong urip ana telu wirya harta triwinasis. Wong urip syukur nduweni pangkat yen ora nduweni pangkat kudu sugih yen ora pangkat ora sugih kudu pinter yen nganti mrucut saka wilangan telu. Kuwi mau mung bebasan aji godhong jati garing kuwung kena kanggo ngurupi geni. Nanging yen to manungsa ora wurung ya mung numpal keli kaya sarah mungguh ing lautan kombak kombul. Ora jogan, ora longan, ora dongko, ora kayangan, ora dadah, ora omah kandhang langit kemul mega. Kalingan kabuncanging angin katempuh ing bledug sumawur uripe tanpa jati diri. Makaten pambokaning kandha kawruh sapala katur para pamiyarsa kinarya panggugahing cipta rasa lan karsa kang samsaya remen. Gegulang kawruh luguring jiwa eman kinancik tataring carita gumelaring praja Ngastina. Ya negari Gajahaya mila kinarya bebuka ngupaya negari satus datane entuk kalih sewu tan jangkep sedasa pramila negari Ngastina. Negara ageng karana jembar tebahane gedhe wulu pametunake kang sarta lumintu panguripane praja Ngastina. Dumadi saking daratan lan samudra pramila sugih supitan sungatan kang sarta bandaran ageng. Maranakoda kang sami lampah dagang lelayaran siang pantong ratri handaridir anglur seluruh tanana pedhote labet tebi sangsayane margi. Lotulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinumbas. Repat jalma mansa kang samya bebodro sajroning praja hangrau jejel bibit abentaritis tepung cukit wismanira papan biar katingal rupak awit saking gemarah harjaning praja karta para kawula ing padusunan sami ayem tentrem mungkul pangulahing ketanen ingon-ingon raja kaya pitike wen datanana kang cinancangan yen awan aglaring pangonan wanci sore mulih maring kandhange dhewe-dhewe. Tuhu negari Ngastina kena winasta negari ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe ado kuncarane. Mila kathah para praja miyenarpati ingkang samya nunggul datan karana ginebaging prang pupuh sayekti kaungkulan pambegyaning Sang Prabu. Wenang den ucapna jejuluk nata Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya. Ya Prabu Kalima, ya Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira. Pinuju hari Respati legi sang nata miyos sing sitinggil binatura telenggah dampar denta binalipit ing kencana binatiking sesutya rata lemek babut. Urang wedani sinebaran sari-sari gandha wido jepat kasturi ginarebeking bedaya srimpi biyata manggung ketanggung jaka paloro rengking samya ngambil. Banyak dalang sawung galing arda walika kajumas dwi panggo kang sarwa sesutya. Sinten to ingkang lenggah mungguh ing arsa nata? Yekti.